Get, bebas. Nah, apa nduk? Ayo. 50.000 aja nggih guyon iki tenanan ayo. Apa? Ayo. Apa? Kulhu. Ayo. Ayo. Kulhu. Apa? Iki sik lek ngono iki sapa iki, Nduk? Asmane sinten jenengan? Husna. Hah? Husna. Pairin sapa? Sapa? Husna. Oh, kelas pinten? Kelas 5. Kelas 5. Ayo saiki cepet surat apa? Ayo. Ayo. Tak hitung pin telu, ora ndang nyauri, hangus. Ayo. Surat apa? Pendek. 3. Anas. Anas. Oh ya, nggih Anas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu Ora apa-apa, ora apa-apa, ora apa-apa. Ora apa-apa, nggih, ora apa-apa. Kula audu biro binas. Ayo. Pancen yo grogi ora apa-apa, nggih. A'udzu. Ayo, nggih. Nggih. Aja tukaran malah tukaran ning panggung. Ayo, sampean sik. Ayo. Anas, ayo. Kula audu biro binas, ayo. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas. Ora sida lek mercon. Jajan. Jajan. Sepakat jajan kabeh ya. Ora tuku mercon ya. Aja tuku mercon. Lek tuku mercon, so lek mati dadi mercon ya kowe ora ya. Bapak 50 ditampa.
Muga-muga manfaat ya. Nggih. Nggih, didum tenan aja nganti ra didum. Nek ra didum engko sampean dosa ya to. Pake sapa jenenge pake? Bapak, ayah, papa, papi. Sapa? Sapa? Prapto. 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 Nyelukmu bapak apa? Nyelukmu ning bapake piye? Apa? Sapa ile nyeluk piye? Lah nyeluk piye? Bapak. Bapak tenan, ora ayah to? Ayah ya apik ya ora apa-apa, ora nggih. Lah lele. Ayo anake Prapto bae ora nggih. Didum tenan sing rata. Aja tukaran. Beh, mesti rebutan lho bocah iki. Prapto. Kowe iki mesti didum siji-siji. Golek tukaran tak jalune lho, ora didum. Dadi sing 100 mung nggih cah loro ngono. Wis aman? Wis tenang wis tenang aman. Wis ora tukaran ya. Wis entuk kabeh. Oh iya, wis makasih luar biasa nggih. Nggih, ya. Apik neh iki lek dhuwitmu kok sisine selawe-selawe kabeh, kok paringne utawa kok caosne karo Mbah Mudin sing ndonga ning kene. Mesakne sandale jepit turu welek mah.